adikku di Werkudara. Rikat lampairing rata tanantara prapteng sukuning harga iram tumingaling pakwana srine dendeng saengga praja umyong kang pradonga busekan kang jahanma ya jagat Dewa Bathara ora nyono Wang Legewa malah ketemu lawan adikku Jodipati Yayi Werkudara. Wah boleh kakangku ya lho sik Yayi lah kok lakune si Adi nganti prapteng Tapawates negara Ngastina kuwi ana apa? Mulane lakuku tekan papan kene ana sambung rapeti kelawan kahanan negara Ngamarta. Ngamarta ya kene. Apa boleh kakangku ora krungu kabar kang semebar pawarta kang wis warata ngenani kahanan Ngamarta? Lho lah iya, negara Ngamarta ya kene. Udakara Trimadya Candra kalenggan iki mbarep Puntadewa lunga keng tanpa pamit nganti dina iki durung bali, mula lakuku goleki mbarep kakangku. Rumara manguswa nyumbreng ngati karonane kaswase aneng marga hamal agung ya jagat Dewa Bathara pangestu karo jagat ora nyono Wang Legewa jebul tinemune Yayi Anji Puntadewa jengkar kang tanpa pamit. Ya Udakara Trimadya Candra kalenggan iki pancen bener. Gusik mbok menapa ana sambung rapete lawan lelakon kang nembe dumadi mapan ana negara Ngastina? Lelakon sing endi? Katemben wae pun Kakang Mandura tinimbalan Yayi Duryudana surasane gadi pun Kakang kinen sabiyantu nggoning bakal nggayuh wahyu ringin kencana. Dumadana swaning Brahmana saha pertapan sumrupas ya kuwi Begawan Dewa Kumara. Saguh sabiyantu mboyong wahyu nyang negara Ngastina ning syarate kudu mugel gulune Yayi Puntadewa. Wah dudu karepe dhewe Gatot wonten dawuh Rama Kyai Werkudara. Kakang Anoman Yayi Werkudara piye Di? Ora nyono Wang Legewa dina iki ana sing renah patine mbarep. Mula tak jaluk Kakang Anoman Gatot ayo digoleki pendhita iki nyolowati temen Brahmana iki.
ngawur-awurmu rahan tengaraning juret koma guru kongso tetep kadya butuh war pangri ing turang gesni rekat paekan waca layu munyuk putih abyur sandangane bedes yen pancen kuwi satata jalma morake ngaku sapa jenengmu munyuk tambuh lawan aku Anoman ya senggana sing dadi aranku rantak-rantak barisan so ngendi nek nomripatmu jering gubukmu mburi so pertapan Sumerupas putra seswa penemban Dewa Kumara Salokat Gatut Barat sing dadi aranku Salokat Gatut Barat dasar Puranyata bakal lumaku menyang ngendi goleki Ratu Mandura Prabu Baladewa yen wis ketemu lawan Nalindra Mandura kon maju rene Baladewa kon nyembah ndodok nyembah dlamaanku ora gelem kelakon tugel gulune sembodo nigas jangane Ratu Mandura waton bisa nglangkai bangkene Anoman candak sabetki rembangan remuk rempu dadi rempon